Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad fazzal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun panjenenganipun ingkang saduh kinabekten, para alim, para ulama, para sesepuh binisepuh ingkang agung mastuti dumateng pepoyaning kautaman. Para pangembat-pangembating praja, prajurit ing nagari ingkang kinarya, pangayomaning para kawula dasih ingkang pantes sinudarsana, sumawana sangyaning para rawuh kakung mewah putri ingkang dahat kinurmatan, langkung rumiyin ngengeti kita sedaya punika titah sawantah ingkang pinurba kawasesa dening Gusti Kang Maha Agung. Pramila monggo kita tansah ngujukaken puji syukur alhamdulillah dening punapa ngantos wedal sapunika kula dalah panjenengan sami tasih pinaringan rahayu wilujeng sehingga saged pinanggihan wonten mriki kanthi keadaan sehat wal afiat boten wonten kekurangan satunggal punapa. Ingkang angka kalih sholawat salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekalian sekeluarga saha para sukapatipun. Mugi-mugi kula dalah panjenengan sami kalebet tiyang ingkang angsal safatipun wiwit wonten donya ngantos dumene wonten yaumul kiamah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ingkang kula hormati, ing wekdal sapunika kula minangka pranata adicara pramila saderengipun adicara kita lajengaken monggo kita surah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Khadatil muhtaramin, para alim, para ulama, para asatid wal asatidat, para sesepuh lan binisepuh ingkang tansah kawula hormati lan kawula ajeng-ajeng sedaya nasihat lan pituturipun dumateng sahibul hajjah Bapak Lukman Haris saha Ibu Dwi Lestari ingkang tansah kula hormati, lan ugi dumateng Bapak Soyono saha Ibu Kustantari ingkang kula hormati. Lan dumateng kemanten kekalih, Masya Allah, ingkang berbahagia sedaya biyata sinoman ingkang kula hormati lan sedaya keluarga besar saking mempelai putra saking telatah Jondejo Batu ingkang kula hormati. Monggo sesarengan kita muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ing wekdal sakmangke kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin, ingkang punapa kesempatan siang punika kita sedaya tasih kaparingan rahmat taufik hidayah inahipun Allah, tasih kaparingan pinten-pinten kenikmatan, nikmat sehat, nikmat sempat sehingga kita saged rawuh wonten majelis ingkang insyaallah barokah niki kanthi keadaan sehat wal afiah. Sedaya kula kedah luhur dumateng kita sedaya, mugi syafaatipun tansah pinuju dumateng kita saha keluarga kita sedaya, wabil khusus dumateng temanten kekalih. Amin Allahumma amin. Ing mriki kawula anyulihi Bapak Lukman Haris kaliyan Ibu ngaturaken matur kasun sanget dumateng keluarga agung Bapak Suyono sekaliyan Ibu Sagutrah ingkang sampun hadir wonten majelis punika saperlu sami-sami ngaturaken rasa bebingah anggenipun nikahaken putra kekalih mugia
rawuh panjenengan sedaya kantrampi dening Allah taala kanthi niatan ibadah ingkang utami. Amin Allahumma amin. Semenan ugi mugia rawuh kita sedaya tansah kawiling dening Allah taala kanthi niatan silaturahmi. Mugia silaturahmi menika ingkang awal lan dipun lajengaken dening Allah taala ngantos akhir hayat sinambungan silaturahmi keluarga kekalih ingkang wekdal punika sampun dikeraken kalian abdu nikah kala wau injing dipun dadosaken keluarga kekalih ingkang saged raket ngantos akhir hayat. Amin Allahumma amin. Wonten semanten pasrah temanten ingkang sampun dipun aturaken Bapak Ustadz Slamet anyuli Bapak Suyono sekalian Ibu kawula anyuli Bapak Lukman Haris sekalian Ibu kanthi wausan bismillahirrahmanirrahim kanthi bebingaipun manah kanthi ikhlasipun penggalih fa insyaallah mulai kala wau injing diawali jam 7:30 injang kita sedaya keluarga Bapak Lukman Haris sekalian Ibu sagugupan sampun nrampi putra panjenengan ingkang pirangan asma Mas Rahmadi putra perdana. Mugia rawuhipun Mas Rahmadi putra perdana dumateng keluarga kita, keluarga kawula nggih keluarga agung Bapak Lukman Haris kalian Ibu dadosaken tambahipun makna, tambahipun raket keluarga kita sedaya, mata manfaat kagem keluarga kita sedaya sehingga saged bangun biyantu bangun keluarga agung kita sedaya pinuju dhateng Allah taala kanthi meta iman ingkang mulya, kanthi meta kahanan ingkang sampurna dumugi Allah taala ngantos akhir hayat. Amin Allahumma amin. Wonten semanten ugi kawula anyuli Bapak Lukman Haris sekalian Ibu nggih nyuwun pasrah putri kawula ingkang pinteran asma Wahyu Indahsari mugia saged dipun trampi kalian keluarga agung Bapak Suyono sekalian Ibu kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim kanthi ikhlasipun penggalih kula serahaken putri kawula dumateng keluarga panjenengan sagutra. Mugia mlebetipun putri kawula wonten keluarga panjenengan dadosaken manfaat kagem keluarga panjenengan, dadosaken pembingaipun keluarga panjenengan lan dadosaken rempekipun keluarga panjenengan pinuju dumateng rahmatipun Allah taala. Amin Allahumma amin. Wadene anggenipun kula wentah putri kawula insyaallah tasih kathah kirang sampurnane kasuwun dumateng Bapak Suyono sekalian Ibu sagutra saged mbiyantu kula wentah bimbing putri kawula bangun rumah tangga pinuju rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah boten lepat saking sedanten kerenipun pramila menika kasuwun panjenengan sagutra saged nyampurnaken kahananipun sehingga temanten kekalih ingkang sampun diawali kala wau enjang jam 8 enjang sampun disahaken menurut agama lan menurut pemerintah dadosaken awal saking temanten kekalih melangkah pinuju rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Rawuh panjenengan kala wau sampun beto tali asih ingkang kathah ingkang sampurna mugia sedanten kala wau ndadaraken gunata ing manfaat kagem kita sakeluarga sagugupan wabil khusus dumateng temanten kekalih. Mugia dening Allah taala niatipun panjenengan dipun wales dening Allah taala kanthi rezeki ingkang halalan thayyibah. Amin Allahumma amin. Semenan ugi anyuli Bapak Lukman Haris sekalian Ibu ambek bilih nyambut ugi hormat rawuh panjenengan sedaya wonten ingkang ring prayogi. Kawula anyuli keluarga Lukman Haris sekalian Ibu sagugupan nyuwun agungipun pangarsami. Kanthi doa sarengan ingkang pertama dikhususaken dumateng kemanten kekalih nggih. Mugi-mugi kemanten kekalih anggenipun mulai dinten sakmangke lan selaminipun bangun rumah tangga sedaya kaparingan ridha Allah Subhanahu wa taala lan ugi syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping kalih dumateng hajatipun Bapak Lukman Haris saha Bapak Suyono ingkang badhe tasakuran nggih mugi-mugi sedaya
acara ingkang dipun rencanakaken saking awal ngantos punanipun sedaya dipun ridani Allah, dipun paring kelancaran keselamatan lan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Dan kaping 3 dumateng kita sedaya mugi-mugi silaturahim kita andadosaken rahmatipun Allah sehingga niatan kita makam wonten mriki panggenan estu-estu dipun ridani Allah lan pikantuk fadilah lan barokah saking silaturahim sehingga dados kemanfaatan fid dunya hadal akhirah. Amin. Allahumma amin. Ala kunatin sanihah wa bi syafaati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hajatina wa hajatikum hajati dunya bil maisarah wa hajatil akhirah bi maghfirah bi jahi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa khususan hajatipun Bapak Lukman Haris lan hajatipun Bapak Suyono lan dumateng kematen kalih birida ilallah wa bi syafaati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisnil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمد يوافي نعمة يكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم يا قاضي الحاجات حاجات الدنيا بالميسرة وحاجات الآخرة بالمغفرة بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بارك الله لك وبارك عليك وجمع بارك الله لك وبارك عليك وجمع بارك الله لك وبارك عليك وجمع خير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر أسرار الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus janji sampean apa? Yang pasti janji tidak meninggalkannya sampai akhir nanti. Oh gitu, ya terima kasih itu aja. Kalau mbaknya janjinya gimana? Setia bareng-bareng sampai tua nanti, sampai kakek nenek. Amin, alhamdulillah. Saya jadi teringat lagu barat From This Moment On ya. From this moment on you and I can stop loving you ya. Mulai saat ini dan seterusnya kamulah satu-satunya dan aku tak akan pernah berhenti mencintaimu. Wah, luar biasa. Hadirin kang kula hormati, makaten kula wau acara sampun kalaman kanthi lancar, mboten wonten alang satunggal punapa. Sak lajengipun kula minangka pramila acara saha atas nami keluarga, mbok bilih wonten kirang langkungipun anggen kula matur saha papan pasugatan ingkang kirang prayogi kang boten resepaken manah panjenengan sami, kula nyuwun sih agunging samudra pangaksami. Minangka pungkasan atur kula aturaken rahayu samya ing pinanggih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.